Amin. Ing salajengipun ugi ngaturaken sholawat salam tansah kaparinga kasokna dhateng junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para putra pendheripun sedaya para sahabat para tabi'in lan ugi tansah rumentah dhateng kula panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun mbok pilih anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya langkung-langkung anggenipun nyawisaken papan lenggah kirang jumbuh kaliyan panjenengan sami saestu saking sedaya keluarga tansah nyadong nuwun agunging samudra pangasami. Ing salajengipun ing samanggih panjenengan sami kasuwun paring pambiyanipun maos kalimat thayyibah dzikir tahlil minangka wasilah nuwun dhateng Gusti Allah ingkangipun Mas Bayu pinaringan pasing pangeran ingkang karwa ngandhut calon punang jabang bayi wiwit setunggal wulan ngantos dumugi piti wanci menika dumugi 7 wulan. Saestu kanthi paring pandhirung-pandhirung panjenengan sami mugi-mugi sang punang jabang bayi ingkang tesih wani alam karbo wiwit setunggal wulan ngantos dumugi samangkih piti wanci lahir wonten ing alam praja alam dunya mriki tansah pinaringana nugroho wilujeng widodo nirit ing sambe kala. Salajengipun saderengipun panjenengan sedaya nglaksanaken menapa dados panunipun menika saking keluarga kepareng caos hormat unjukan saha daharan pangampinipun ingkang sampun katur wonten masa panjenengan sami dumatengipun para punden sepuh bapak-bapak parenga nampi ngasta ngunjuk saha dahar kanthi renaning pangalih ing pramila wekdal kita sumaken dhateng para sedaya sumangga kaunjuk satu kadahar kanthi sareng-sareng kita dherekaken maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar.